Hongkong rawet lho, Mbak. Sampean kok ojo-ojo seminggu njaluk mulih. Nek pripun apike manut kula, sing penting Oleh saged duit. berubah ngoten mawon nggih. Sing penting oleh Niat duit. Tekad bulat nggih. Gini, Mbak. Sampean kita bisa bawa sampean ke PT. Sampean Ngawi Iya. kan? Iya. Ini tadi bapakku nganterin orang dari Indramayu ke PT di Jombang. Hari ini pas pagi tadi, nyampe jam 5 tadi habis sarapan sama bapakku dianterin ke PT. Ya sampean kalau mau ya kita sampean ke Ngoro, ke Jombang. Nanti sama bapakku dijemput. Sampean kan Ngawi, Ngawi numpak bis Sumber Kencono aja udah selesai. Terus sama bapakku diantar ke apa PT. Cuman ngene, Mbak, aku bilang, aku ngomong dulu sama sampean. Hongkong iki rawet, Mbak. Ya, aku ngomong. Duwike memang akeh, tapi rawet, Mbak. Terus engko gurung sampean boso kan jek gak patek ngerti, ya kan? Nggih. Proses belajar dan sinaunya di PT itu nggak sebentar. Saya omongin bisa 3 bulan, bisa 4 bulan, bisa 6 bulan, bisa juga sampean mengandung rezeki. Artinya gini, orang Hongkong itu ada yang cari CC itu tidak hanya pinter bahasa. Kadang shio sama tahun lahir itu loh, Mbak. Dia itu nyari. Oh iya. Jadi kadang areke bahasa yo gak pinter, nyambut gawe nang luar negeri gak tahu, ya kan? Moro-moro dijupuk nyampe nang Hong Kong, gebres, Mbak. Jadi di sana itu kayak tekanan gitu loh. Jadi nyambut gawe itu kayak tekanan, dikongkon ngene, terus bosone sampean ndak ngerti. Piye, sampean iso mbayangno Oh, nggak gitu. rasane, heeh. Wong nek wong kerja kabeh iso, Mbak. Orang semuanya bisa kerja. Saya yakin setiap perempuan itu pasti bisa kerja. Goreng, ngepel, resik-resik itu bisa. Sing gak bisa itu kalau nggak bisa jawab, terus suarane majikan kok bledek, Mbak. Oh, alah ngoten. Nggih. Iya. Jadi koyok kita ngomongnya kayak dimaki-maki gitu loh, Mbak. Nah, di situ mentalnya yang kena. Iya kan? Duh, cari golek duit kok begini-begini amat ngono loh. Bisa dipahami nggak? Nggih. Golek duit kok Bisa, bisa. Kok koyok koyok ngene amat. Makanya ya sekali lagi untuk bisa menguatkan itu kan ndak mungkin latihan nang Indonesia ae dhewe dibengoki karo bojone, dipetaki karo tanggane, dilok-lokno karo tambah tanggane, iku kan ndak mungkin digawe latihan. Ya, jadi latihannya kalau kita supaya kuat ya wis, nek sampean ancene kepingin berangkat yo minimal fisiknya iki dikuatkan, karena kalau orang fisiknya kuat kalah mbuh kono ngomong pokoknya tak lakoni salah. Kadang wong nek salah terus diseneni ini kan atine langsung cilik Minder. Toh, Mbak. Heeh, ciut set gitu kan. Loh, di Hongkong itu kayak gitu, Mbak. 3 wulan gak betah, 4 wulan ndak betah, tangane wis beret-beret, kon ngepel karo tangan. Luweh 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 milih endi, gak duwe dhuwit dirasani tanggane karo duwe dhuwit walaupun omelan makian iku. Susah payah. Heeh, yo iku tapi mental, Mbak. Kerja aku rasa wong Indonesia kerja ngono iki bregenyes. Makanya kan nek malah wong kebiasaane matun nang sawah panas-panas ngono terus tandur. Terus ngangkati gabah, gatelen kabeh. Aku malah yakin yang kayak gitu. Karena kan musuhnya alam. Lah nek arek-areke kadang-kadang kan rumah tangga di rumah ya. Duh, mak nyapu wis resik disapu meneh gara-gara kenek gawean, terus bingung utange tonggo akeh. Habis itu tukang nagih moro, ra duwe dhuwit nempur beras, nempur gula kan. Itu kan cuman nggak kena di mental. Cuman dhek batin kok ngene uripe, terus dikei bojone mok sedina ya 15.000, 25.000, kadang enek kadang enggak. Sesuk nek anake sekolah bayar SPP bingung. Nek ngono iku kan bukan tekanan yang berat. Tapi begitu nyampe di Hong Kong wis, saya proses gak ada masalah, Mbak. Iya. Sing sing tak kemengi ku nek wis moro nang Hong Kong kerja sak wulan, 2 wulan, 3 wulan, 4 wulan, suwene misalnya gak betah setahun, oke, cek gak betah setahun. Nek di bawah setahun gak betah, beyuh, Mbak. Mulai kayak kita kalah. Potongan kan 6 bulan. Iya, selesai potongan 6 bulan, 7 wulan iku kan kudune wayahe golek bati wisan. Ngono wis gak betah. Ngono lho, Mbak. Makane nek sampean kulino dipetaki karo wong, dibengoki, kupinge disentak-sentak dan sampean tahes ora ngurus, kemungkinan betahe iso. Nah, iku sing garai rapuh rapuh hati. Orang kita itu gampang nelongsoan. Halo? Iya, saya tahu itu. Ini mental saya udah kuat, tiap hari diomelin wis Diomelin, tatak saya. diomelin siapa? Diomel. Diomel leader. Saya kan kerja di PT di pabrik rokok itu, tiap hari makan hati. Biasa. Yakin ya? Yakin ya wis. Yakin, Jadi yakin. jadi buruh pabrik ya. Oke. Iya. KTP ini sampean Siap. Sampean kirim nang aku. Oh, nggih, siap. Nanti sampean kabari siap berangkat ya, dibawa dokumennya, KTP, KK, kemudian akte, ijazah, surat izin suami. Surat izin suaminya nanti aja kalau udah persiapan mau berangkat, sama SKCK itu nanti kalau sudah mau berangkat aja, masuk ke PT aja dulu. Terus guru PT yo nyengit. Jadi sampean kudu manut sawetara selama setahun dan 2 tahun ke depan itu sampean kudu nerimo nelongso ya, karena bayaran bayaran 4.730 itu termasuk diomeli. Yo nek nang ngone buruh pabrik sampean bayaran muk 2,5 juta, 1,5 juta diomeli wis siap, berarti ya wis, kok nambah bayarane jadi 7 juta apa 8 juta tapi diomeli wis siap. Ojo, ojo sampai kabur. Ini tak rekam loh ya, Mbak. Aku ngomong sama sampean sudah tak rekam. Suatu saat nek sampai nyampe sini terus ngeluh, Resiko tanggung sendiri. Tak pakakno iwak paus sampean. Tak pakakno iwak hiu. Oke. Ya, Tapi ini masalahnya, saya tanya lagi. Boleh. Masalah ini usia saya kan 40 toh. Terus tinggi badan saya, namanya juga orang keturunan zaman dulu itu kecil-kecil. Saya termasuk episode yang kecil. Aku tanya sama sampean. Ya. Nek wong Jawa iku filsafate nek wis wani aja wedi-wedi. Nek wedi aja wani-wani. Bisa bisa dipahami. Nek sampean wis Bisa. Kadung niat, ya wis, wis lupakan semuanya. Wis harus harus sampean semua korbankan, berdekatan dengan suami, berdekatan dengan anak. Jadi wis sembarang kalir diuji, Mbak. Wong-wong sing betah-betah nang luar negeri ku gak enek sing kaitane langsung enak. Remuk dhisik, malah enek sing bendino nangis. Nelongso. Ya muga-muga nek sampean wis diomeli ambek mandor, nyambut gawe gak beres ngene, nampa bayaran tok, sampean wis kulino. Wah, aku wis tau. Sing penting karena yang bisa membuat majikan itu suwe-suwe luluh, wong ngamuk iki kan suwe-suwe pegel to, Mbak. Nggih. Tapi nek sampean diamuk tapi apa barang-barangnya beres, ketoto, rapi, resik, suwe-suwe kan yo gaya apa sih aku kok ngamuk, wong kabeh yo resik. Iya kan? Akhirnya enek sing wong manja-manja ngono kan, begitu ngiris si apa ngono disuwalah-salahno. Ngiris kok koyo ngene ngene ngene. Ya wis piye karepmu, kudu ngiris piye? Ngene terus nduk turuti ngiris ngene-ngene, wonge metu sedilut balik neh ibaratnya ngamuk-ngamuk maneh. Ada kan enek yang kayak gitu. Pokoknya semuanya serba salah dan sampean harus siap dan harus cepet belajar inisiatif. Terus nang Hongkong mangane iku gak sego roti. Jadi nek sampean bengi mulai masakno dheke, yo gawe sarapan isuk sampean kudu nyolong sik. Mbok sak mangkok, mbok sak opo. Gawe sarapan isuk nek dhek gak ngekeki roti. Pokoke pinter-pinter ndelikno. Pinter-pinter ngatur, aja sampe awake dhewe perute kosong. Ya kan? Oh iya. Heeh, iku engko dibahas nang PT, muga-muga nek gak dibahas nang PT aku sing bahas dhewe ambek sampean. Nggih, nggih. Walaupun Siap. umure tuwek yo aku gak ngerti wis. Pokoke ya isoku mau nggawa nang PT, selanjutnya diserahkan PT, selanjutnya tergantung nasibnya sampean. Tapi sampean kudu siap nek ternyata nang PT suwi 3 wulan, 4 wulan, 5 wulan gak budal-budal, ojo ngroweng nang aku, Mbak. Karena mungkin bisa jadi kan belum hoki. Karena interview berkali-kali sama majikan gagal. Arek-arek kan kadang-kadang gak sabar. Kok suwi gak diproses-proses, gak iso seperti itu, Mbak. Enek sing arek non ek iku butuh waktu sampai 1 tahun, 7 bulan, 8 bulan. Bisa dipahami ya, Mbak? Sampean Bisa. kudu wis wis intine nitipno awak ngenger nang PT. Nek sampean sregep rajin, wong PT-ne seneng karo gaweane. Ya memang gak dibayar, tapi kan latihan. Nang PT kan gak dibayar, malah sampean sing bayar. Lah, arek saiki kan kadang-kadang gak gelem ngono iku. Nang PT kesel tok, ora ndang dibudalno, gak sabar, ngeroweng. Nek ambek aku ngomong, kok nang PT ngeroweng, wong PT ngomong aku, "Mbak, sampean mulya ae, Mbak," tak kono ngono. Mending saiki sampean guru ngomong tak kono ngono. Dadi besok nek sampai mlebu, kalau sampean ngeroweng kan aku ngomong, "Mbak, wis mulai ya, dibalekno dokumennya kabeh." Wis akhirnya gak sido budal. Bisa jadi seperti itu, tapi PT pasti rugi. Ya aku ndak ngerti MD, makanya dikongkon bayar malah. Wis kadung nyemplung, kadung nyemplung ngelangi pisan. Sipit-sipit. Wis Siap. pikir, sampean pikirkan sama keluarganya, sama bojonya. Kok nek oke ya budal nang Ngawi numpak Sumber Kencono, medun Sembung Perak karo bapakku disusul diterno nang PT. Soalnya nek medun medun Jombang nang nggone PT ini kan kangelan sampean. Wis mending bapakku ae wis. Bapakku tak kon jadi tukang ojek. Oke, siap. Oke? Anu, oke, untuk sementara ini saya kan tadi mau cari akte kelahiran. Ternyata kantor desanya tutup. Yes, pokoknya Kalau sudah siap, saya akan telepon jenengan gitu. Heeh, jangan lupa tontonin konten saya YouTube kalau duwe pulsa, kalau duwe internet. Nek gak duwe internet, nyewa wifi nang balai desa. Terus ndelok-ndelok Saya sik. sudah. Nggih, saya sudah nonton kok. Oke, ya Saya kan? dikirimi video YouTube teman saya. Nah, iya kan? Jadi koncone sampene ngirim nang sampean. Berarti kan iki lho, melok iki. Wes, aku dadi rodok gaya, dadi artis YouTube. Padahal UMP kurang atus iki, ya. Semangat, Mbak. Iya. Ya. Heeh. Siap, siap, Aku siap. nggak nyari sampean ya. Aku nggak nyari sampean. Sekali lagi, aku bukan PL. Aku bukan sponsor. Aku nggak nyari. Sampean yang harus getol nyari, ya. Iya, oke, siap. Matur sembah Terima nuwun. kasih. Nggih, sehat selalu. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Oke teman-teman ya, banyak yang ngeluh ekonomi di Indonesia sulit. Tapi ya sudah. Sekali lagi, inilah perjuangan. Apapun harus dilakukan, banyak pengorbanan. Sebenarnya saya juga kalau dengar kayak gini nih, yo piye isoku opo? Isoku hanya bisa membantu dan menolong proses. Aku dewe gak duwe PT. Mudah-mudahan teman-teman semuanya mendoakan saya supaya bisa punya PT. Mendirikan PT itu harus ada uang jaminan 1,8 M. Ngeri. Wis, pokoknya sehat selalu, keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.